Mbok kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, blogati bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, caidan. Ndara Dursasana yo. Aja napa sampean golek gare karo kowe. Nek pun ketemu, asal labrak. Ora gelem minggir. Walah salah ngerebut Purontowati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mriki aja ngelabrak kula. Iya. Wani kok iki aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Walah kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalma tan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal iki. Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki Petruk kon ngaturke Jendro Cakra. Ndara-ndara. Jendro Cakra, Jendro Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Jendro Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Rang, yo. Ya mulai yo. Ayo ayo. Petro kon ngaturke Le Marto. Jendro Cakra. Jendro Cakra Le Marto. Nolo gareng wae sing bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Jendro Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk dengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Blok gegeku gegeku gesak dulu to. Lit lit lit. Mel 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 mel. Mel. Kula badhe ndangu dateng sawanipun ponokawan kekalih. Yo, Kresna kaya wis ora kurang kepenak prakaningipun Kakang. Ponokawan garing padha rarjo sapraptamu ponokawan ning mrut Jendrowati nala garing no namit pasang kaliman tabik tinebina ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulak manuk kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun nala garing kunjuk mersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Jendrowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna iya nala garing ingsun tampa Akarya bombong penggali ingsun dening atase Ponokawan Batur Drajati nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Jendrowati prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayoga kenging kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya nala garing Ponokawan Bagong padha rarjo sapraptamu ponokawan. Nun amit pasang kaliman tabet tinebeng dene dumawae tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dewi-dewi. Linepane ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ningsun tampan ana Ponokawan kula pun dienggo jimat paripendayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejane gesang kula sinuwun iya Ponokawan Bagong prayogana sampun mboten kirang prayogi nolo gareng kowe padha rajo sak praptamu nolo gareng kados penemban Durna iya aku bendara musuh kalima penemban Durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Jendrowati bekti kula kunjuk penemban tak tampa pangestuku tampan ana ya nolo gareng nun iki sanget anggen kawitatosaken jimat paripe Ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu Ponokawan menika kados penemban Durna
Penembahan Durna. Iya. Ora mau wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati yang bakal aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau tak jak, bojoku ora tau tak jak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Lujeng bekti kula nggih Ndarawati. Yo, pangestu ku tampan ana. Nun nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Dok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nono gareng. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Engen sepasin sepisan, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng mambekti kula kunjuk, dungkap angka kalih. Malih, malih menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Joka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun Ndarawati enggal priksa. Menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten negari Ndarawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Gareng? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipriksake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip. Nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus obo kali kula jukune segoreng, ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin, aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Wong ya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan kuwi ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu wulan, wuta ngitung lintang, tange kelakone cepak wurunge. Mula duwe gegayuhan kuwi dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot, kula ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang, aku arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni. Nalika semana aku sing senemake pustaka Jamus Klimasada, sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing senemake pustaka Jamus Klimasada?
nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka jamus Klimasa Damba lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng Delancang Seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndrawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tekes sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe ning negara Ndrawati. Terus kowe matur bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu panjenengane sinuwun Ndrawati tegese utang nyawa karo Nala Garek. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pengendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges sinuwun Ndrawati utang nyawa karo Nala Garek. Kantrimaning Nala Garek arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kura kira ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya to rek le sumbar ki ora bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Ha kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencleng mboten nganti sak siling bawang sak umuring jagung sak uruping damar negari Ndrawati mesti badhe kula osak asik kula damel basih bosah bosah basih bosah basih pun cekap semanten atur kula kemarang kula anenggo dateng sabda tama paduka Gusti kula ingkang sinuwun Nala Garek wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji kang wis ndak aturake marang Petruk dun nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalalingganipun paduka Gusti kula ing sinuwun Ndrawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa penemban duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki iya Nala Garek. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Garek. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinu. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ing putra katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Garek. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti karo prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala?
putra-putri sampean sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kendir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng Kamukten neng ora iso metung dalan sing bener sulap karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhaup karo anak ratu sing rada kocluk menika mawon niku estu kula mboten goro neng menawi dipun rabi kalian Petro. Lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponokawan. Ning apa kabagyane ning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyane ning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite medhi stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning luwun sewu, Petro nika wonge an ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nenek sampean maringake dateng Sinten Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika sapa utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang anti ting krompyang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngaten iku carane ngeto. Mengkono nalo karang nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringe kula monggo. Paringe Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringe nalo gareng netepi dateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhaup karo adhi kula Petro arep ora patheko sugih. Ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel telung sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk Petruk cetha tekaning mati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu Begawan Durna niku tenan kula ora arep suwita karo Prabu Kresna yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas ras dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong umbar omongan lho gareng. Ing atase kowe derajat ing ponokawan gedhi bal 17 wong arek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndruwi kaya grojokan nyerwetek kaya bedhe sepun bapak tegaran ucapmu barat. Wah, nesu e kok. Wah nih rasa wedi. Durna to. Nah, wah nih rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kebruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten nonton urusan karo sampeyan. Kowe ono urusan karo aku, perkara napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandra kumara. Kowe tanggep wong Kentir, tanggep wong edan to anggep wong kocok. Kowe putra Nalendra nala gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, Kentir napa mboten? Lho, heeh, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, dadi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Iya, omong
kamu bisa menang apa orang? Nolok garek, nolok garek. Kau bisa menang apa orang? Kau kebangetan kau yang atasnya derajat yang bantul ketibaan itu luker. Kau nyolok meripat yang bolong tio. Kau nginok karo anak terus mau nomor tio kumoro. Eh mas, orang kerubutan. Mati nonoreng. Ya ya ya. Kandangan nih. Kowe menungso ora tatanan sampean sing ora tatanan gareng kudune ngerti. Hei, mungso muke aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo lawani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Nampa kula luput nek Kresna Namadra kumana. Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menung sapa kaya ngono. Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Resmana Wadra kumara ki meng pono kawan. Petruk sing utusan kakange nolo garing karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nang cekel kersane sampean sani kepripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora samboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wes ora kesel e suarake omahku. Agenti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing gede-gede sing kadadane Begawan Durna menang boyong Purantawati. Oke, okay, oke. Okay, oke. Okay. Kono wis nantang urung go, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah menang wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedene sing kulit dadi Baladewa? Menang boyong. Ya kuwi dewi Puratawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono ku aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali ya aku dadi mati kowe nang ora apa-apa dengkulmu mlocot ora anakku cilik-cilik ayo aja aku kok ya tutune ngene papane wong neter kadetean tutune ngene papane ayo metu jom metu jom metu jom bareng kabeh aja nganti bawa iki
sikropolo kang tumingal prang campo prang campo samyo batali lernate dileting koto dan nyangkung manguncang niti bencang sangat cimicil lati nyongetali wuwus om kakang Durna pripun kabari dene sampeyan kok malah metu jobong lumpuke para sata Kurawa pripun mremban angsal damel menawa mboten boyong putri Ndorowati loh ingkang putra ing Banjar Jungguh undur sasana nungsung pawarta lho pripun Lesmana klakon dhaup menapa mboten kula nadhong dhawuh bapa Mremban nadyan kemputra pun Surtayu cumadhong dhawuh bapa Mremban nadyan kula pun Karta Marmon cumadhong dhawuh kula pun Swatama cumadhong dhawuh Mremban pripun Mbah itu gawe nyapa bocil agri pun sapian lambat dateng pun pulau Tawati badika jauh pakai jalan pun leswada badala kubala itu dawel merupa bucil merupan nungan sewu di mati iya kakang Durna pripun niki kula pamake kriwian dati grojokan keguyon dati tangisan liripun pripun sampian paling pangan diko mekaten sowan kula anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun nampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna napa sing dadi wigatine pun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli sawanipun menawa nala garing lan bagong ngandhakake nek Petruk lara jarine anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman lima sata yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ing dadosaken perkawis tumule dados gegeran wonten ing parpatan negari Ndorowati antawisipun kula kali nala garing anak Prabu Baladewa kali bagong wah wis boten katen-katenan tumune nala garing kan bagong nantang kalian ingkang rayi pun Begawan Durna oh ngoten nggih terus anak Prabu Baladewa ditantang dening bagong tumule kula nglampahaken para sata kura menika ingkang migati dursasana pripun perban iki bagong karo garing tekan kene undurna jale yen ora iso tak undurke rangke tentangane kerincungan sikile iki ngestaken dawuh aja nganti kowe dikangelan nek nganti kowe kalah karo nala garing kalah karo bagong oh Lesmana anakmu gak bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora itu karya oh nggih ngestaken nggih ngestaken dawuh kowe iki ngapa dursasana kowe sago kok isih cengenges-cengenges Hendul mawonten sagu kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku mergo Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Garing kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Iki mung para kan Bagong iki ora ngerti wedi sing diwedeni apane. Oh, sampeyan boten ngerti kok. Itoe pancen ming ponakawan loro saudon telu saurupane nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bapa Mremban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu ponakawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong. Wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Mengkae-kae ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampeyan niku menak-enak paring dawuh. Nun. Dawuh Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ribon mangkato ya le ora ketang saubengan rawuh bengan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen
nolok gareng karo Bagong mengkumen bisa lulus ngene Boyong Purantawati. Wah, nggih. Ning janji lho, Man, janji apa? Kaya ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat, nggih. Ayo, Le. Nyekel gareng karo Bagong. Ora sadha wedi, ora sadha walang ati pikire. Sing tetek tanggo-tanggon pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartomarwa wonten dawuh. Swata memangkat tur kuri ngestaken dawuh pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat aku ya ngerti. Ya minta pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya, iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye awake? Nek mundur kok kayane ya isin ning ngatasé awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung ngono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna iki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa. Meneng nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajaran cekertane para ora minggat glandang nenggala. Modar aku. Eh, abot aku to resikone. Ha iya, ha iya. Mula kene wae saiki didum. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, mule Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki kanding aku. Ora masalah. Wagi cilik kita cilik neng ringki lho rek. Anu kita cilik neng dedoyan lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngopo kadedane nolo gareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora ngundung karo awake dhewe kon bali neng omahe Petro. Aja gelem. Rawe, rawe rantas. Malah-malah bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep.
jaman kowe rungono aku dereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil caklipatine Ndara Janaka krubut buta 40 wayana tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Mungsuh buta 100 sing mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang lu kira tontonan kau neng hati aku ngapusi aja dutang kakakmu lolo gareng tangan. Gepok Karto Marwo Dursina Dur. Moga tekan maju apik. Kok tak nggone kerang sirah iki. Weh, bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki buktike sapa sing iso ngalahke Nala Gareng menang mboyo Purantawati. Semono uga Kuro bubar sekolah ini Nala Gareng Petruk daup karo Purantawati ngono ta gong? Cocok gendir joget kok mubeng-mubeng rapopo jogeti bebas kok jadilan kang serupan yang mubeng-mubeng oh jahiduan Ndara Dursasana yo aja napa sampean mulai gareng karo we nek pun ketemu atak labrak ora gelem minggir. Wala jalah ngerebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mriki aja ngelabrak kula. Iya. Wani kok iki aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wala iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal iki. Hah? Ora meng kok ki anomong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora meng sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Yo kowe. Apa? Ayo terus endi mau wonge wis buyer aku bisa ora mumet bisa yo terakhir yang ketiga yo ah perang ini kira penal kemonjo dimati yo kecekel ora sandal tak gabus gabus ngenteni tenaga iya yo siap siap satu dua ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nih rapo, Dik? Ning aku njaluk. Wah. Ora nggawa ta kowe ora ente. Rasanya kaya. Hut. Dal. Kok saya ringkih, Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan pindho ya ping telu sini wah jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to gong ae awake anggel ora muni lara cangkeme ya ora lara hop ha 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 Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesoki aku. Ora sida kok.
tolak menah. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, siap, siap. Tata. Siap, siap. Yakin, yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Silek ke palu aspal. Dir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Wadake kalah. Ijatae kowe le. Sis. Matane ora. Bole. Le dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti keblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Kertane baune iblis lanak. Walah dalah. Pono kene derajate lo kare karo Bagong kok ngiwas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Nolo kare ora bali tak glandang tekolo dadi apa. Basang arep ngendi nek? Mulih, Kang. Wis saiki nek ora mulih adhe modar tenan. Iya, adhe nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper? Iki ora bal-balan ya, Nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panas main jajan sertane bawane blenat. No, karena orang balik suka negara dua orang wajah jauh rakyat itu gelandang negara jeblok bertemu terus tangannya berarti oh mak selonong abing gak ya weh murah berarti warga boleh kodoh murah kok tangannya murah senter nenggolo enang enggogo elolo nenggolo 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 kita pakai gunung jublok segorasan. Aku mau namani gunung bola bali lo jugluk-jugluk ya, terus kau sing gawe kuasa. Sapa ngerti mbeng iki? Aku ngleleng metuke Baladewa tamani Nenggala ora apa-apa, Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dinggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku radong kok. Wong ngerti ora, mulane nek tak ajak pengajian kesok melu. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Dan ngapa? Pala iki mati kene. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Golenge pengilon. Lho, wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh, aku ora ngerti. Aku mau iki jare ndonga. Aku meng muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng.
iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Oh iya. Jagat Dewa Batara ya jagat Pangestunggara. Nolo Gareng. Nolo Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun, ngatur sembah Prabu. Bareng ngatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya, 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 iya. Tak tompo Nolo Gareng ora liwat Pangestuning nun ambal kula pun dinggo jimat paripe. Nolo Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanan. Panon wani jenenge bawa cita mari jenenge nyelamat aja nang kamu jenenge malu. Kok kata-katane ra cetha. Tasih Baladewa dikembari karo panguasane ing Ponokawan kere-kere ngembari marang panguasane Kerto Mantura Prabu Baladewa. Aku ra nrimake. Aku ra nrimake. Minggira, menungsone burung ra glandange nenggala. Kresna minggira Kresna ora tuan dura dandanane pikirane lah kuwi suarane apa ora marai mangkel Koko Prabu mbok sampun ngaten to lho aku ra entuk ngono inggih lha aku kan ngono karo sapa jenengane nek ngendika kok nganyelke to iya Kresna iya uye jege dewa bandara Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora bumi. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk. Inggih. Purantawati saged dipun jawab sinten kemawon. Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun dem kemawon mana kula katawengan Badra Herawat. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Herawan ki apa Kresna? Kok ora Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Kok ora Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Dadi kula padusaken mawi bathok. Aja kurang ajar sejago. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Yo, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Dalu pamit tak matur kali ya Prabu. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile diuncal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwin arep swara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tunyu nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lah. Ngawur. Kowe ora-ora. Isa ndangane Baladewa denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Es aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, opo piye to? Piye kadangku Yayi? Anakku Purantawati njaluk. Njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Temen-temen nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo bae Yai Kose arene ndi kowe arene ndi? Arene ndi? Ora salah lunga. Aku arep bali.
Are bali are ngondong are si Petro anu opo Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng dalem tene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoke diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe lek ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong ngono kok nek aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyun sewu sinuwun mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye panjenengan nalika digdaya to? Bagone diwangsul kaya wingi ngene. Lho la kowe iki dadine piye to? Kula niku meng nyuwun pengayoman kali pangwasaning dewa. Kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang nang kumono niku nyaur. Ora sah nyaur. Arep disuwunke. Kowe tungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga ke bali kaya wingi ngene Batra kon ngaturke Jaya Tatakra. Ndadana. Sendoto Cakra, Sendoto Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Jaya Tatakra, Petrus dadi mantuku. Oke. Areng, yo. Ayo mulai yo. Ayo ayo. Petro kon ngaturke Le Marto. Ndoto Cakra. Ndoto Cakra Le Marto. Nolo gareng wis bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresna ne mosinan. Petro kon ngaturke Ndoto Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Ini mamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk dengkulmu ra. Ponokawan kok macem-macem. Bari bengados wundi Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Wong ampun dherek kersa wadukan sembako. Tokang kinara wangsit Bindo Kumbang Bindo Kumbang ngajaping tawang susu hangin ngendinggone aur kencang waru dayong pak pak pong pak pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng tita adalah ya kita kepengen kelakon panjongko kita ngene kepengen daup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun onyang Majapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Wang Pramesti Bathara Guru kita ingkang wajib nampa timbalaning Wang Pramesti jagat Girinata ngerti ya pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapi enak mergo kita kudu golek ing nginastan Senjata Cakra kuwi tenan Petruk. Hah
upama sampean niku kudu diwas tak tubruk tak uleng-uleng. Saking seneng kula. Niku tenan Bu Kulun. Iya, tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana ta apa ngrame ketulung marang sak papadaning urip? Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Pripun kersane? Tampan ana pari suli. Kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersane ya Petruk, mung ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk. Kula terima ring ngaken Bung Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa wae? Kula terima ring ngaken. Ya Petruk tampan ana. Sama ini ku lanang kok ngenai kembang wong lanang tanda cinta as dewa kok cinta roti taki cinta apa ora iki arane pari suli kembang pari suli wee kembang iki tok tutuk ke sapa-sapa bisa sirna margolayu waduh matur nuwun wajah nabi kaya ini ambune jan kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih. Nyun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Oh,